wasallam. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh.
Ya jagat Dewa Bathara jagat. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara wayau jagat. Titah ulun nggir Puntadewa ya Yudhistira. Senadyan ta dikaya ngapa petenging batinira rasa pangrasa jeneng kita Prabu Puntadewa. Jeneng kita iku ingkang wis nampa kapercayan, nampa kapitayaning para kawula dasih. Para bebrayan agung ndarbeni rasa kapercayan marang jeneng kita Puntadewa, noraneh noramukal. Lamun to sak mangko jeneng kita Puntadewa ingkang piniji pinilih minangka sangsa ngagung tumraping praja Ngamartapura. Jeneng kita supaya nuduhke lan nuntun para bebrayan agung hancep marang katentreman ingkang sejati. Puntadewa, lalakon iku adile kudu dilakoni. Nanging senadyan to abadi kaya ngapa bebasan kaya nyangga marang aboting bumi. Ing tembe pedhot ingkang angendanu ana negara Ngamarta bakal enggal sirna. Sumilak pedhot ingkang angendanu ambarengi marang nugrahaning dewa. Wujuding wahyuning sandang apa dene wahyuning pangan. Ing tembe bisa murakapi ndayani marang katentreman sejati sinandang para kawula dasih. Ingkang mulya ora mung sentana praja, ingkang mulya ora mung pimpinan, ora mung pamong praja, ning ingkang mulya bisa warata sumrambah para kawula dasih. Sing waspada sing prayetna ngati-ati nggir Puntadewa. Ing kono to menawa manteng pangestine nenggih Sang Nata Ngamarta Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Yudhistira. Gentur tapane gentur nggen nyomangon yoga brata. Wisik kang dumeling karna nenggih Sang Nata Prabu Puntadewa. Saya amimbui manteng ing pangesti menep kang dadi rasa pangrasaning Sang Prabu Puntadewa. Kocap. Kaya ana daya linuwih nenggih perbaning Gusti kang ngakarya jagat. Ana sunar ingkang dayani marang katentreman batin Sang Prabu Puntadewa nggih mangun yoga brata. Oh,
rasanya wis kataman tamat kamot raga sukma antuk nukraning widi Gus Ndara Prabu Kusuma Den Ginulangsa dina dina wawekane mendeng basa basuki aso priyo kiperipon sumengah tan kanggonan mong sumende Engkarasaniro Iwang Hangkong Ujar sirikang rinakso Kahutaman hula Wati Gusti kula bendara kula Gus Ndara Prabu Kusumaden Kinten kula menawi ndika gadahi gegayuhan niku ampun mandeg mangu ampun mandeg mayong Wong niku nek digegayuhan kendung lokro tanpa duwe krekat semangat niku sok kala mangsa malah dadi sesandunging laku. Mula wong digegayuhan niku nuwun sewu pawitane linambaran rasa tekad sing madhep saha mantep. Inama ahmal lubih niat. Gegayuhan niku iso mawujud kudu nganggo niat sing madhep saha mantep manjada wajada.
sak sapa sing tememen mesti badhe tinemu katekan napa sing dadi gegayuane Gus. Samar pamoring sukma om Kiai Semar Prabu Kusuma kudu kepiye Kiai? Ewuh oyeng pambudi. Apa kira-kira Kanjeng Rama Harjuna samengko bisa nampa marang pasuwitanku? Kiai, Kiai. Aku ngawruhi Kiai. Lamun to Kanjeng Rama Harjuna iku isih peranganing Pandhawa limo. Mongko alok ing akeh Pandhawa limo kuwi kebak nggon tata krama kebak nggon susila batin ingkang suci. Mongko aku ngrumangsani Kiai. Prabu Kusuma mung kaya mangkene anane Kiai. Apa Kanjeng Rama Harjuna bisa nampa marang pasuwitanku kaanggep aku putra Kanjeng Rama? Kiai. Gus, mengkiriin kula tak matur kali sampeyan. Ndika ngendika bilih kinten-kinten ingkang Rama Harjuna niku saged nampi dhateng pasuwitan sampeyan apa mboten ngaten? Kiai Semar yo. Sing jeneng ngaturke dharma bakti kunjuk dhateng Sudarma. Niku pun dadi kewajibaning putra utawi anak. Dharma bakti sing kunjuk dhateng Sudarma sing kewajiban sing kudu ditindakke. Nuwun sewu Gus. Mboten kok nampi kula nggurani kalih sampeyan niku mboten. Ditampa lan mboten pasuwitan sampeyan dhateng ingkang Rama Ndara kula Harjuna. Niku mung gumanteng teng tekad sampeyan. Nek tekad sampeyan tumuju dateng kau taman idlah fadilah itaqwa. Sing penting kau taman tumuju tumindak sing utama lahir batin sampeyan bonto. Gusti Allah mboten sare. Gusti Allah ora sare. Lahir batin sampeyan mung kunjuk pangabekti dateng ingkang Rama Ndara kula Harjuna. Sinaos ndika ngrumaosi dados titah sawantah paribasanipun mboten mangertosi dhateng tata krami ing praja Ngamarta langkung-langkung pepundhen ndika para Pandhawa limo. Sing baken fardhu ilallah wa rasul kudu sampeyan gondeli. Ndika lumaku dalang ingkang utama mboten alisir saking kautaman budi pakarti ingkang luhur ponto barokah wingkengipun Gus Ndara kula Prabu Kusuma den. Meremang sok nari mengkabu butine kang den bawani wanganing kasukori long padane kabawa sami sabyan tunut saka rasa iya yo Kiai. Purwa madya wasana aturmu bisa ndak tampa Kiai.
nanging saka batinku ora bakal jejeg batinku lamun to ora sarimbit lumaku bebarengan kelawan Kiai Semar Prato ana negara Ngamarta ngupadi lan ngaturke bekti kunjuk Kanjeng Rama Harjuna. Nggih. Kula nggih mboten ajeng tega utawi tegel sampeyan bidal piyambak wonten Praja Ngamarta. Kula tutwuri Gus. Nek perlu kula ngiringi dateng lampah sampeyan sowan teng negara Ngamarta. Ngaturke bekti dateng ingkang Rama Ndara kula Harjuna. Mboten piyambakan Kaga Indra inggih Garuda. Kaga Indra tutwuri lampah ndika ugi Gus. Ngok ngulataken jampangi dateng lampah sampeyan. Iya wa Semar. Mangkono ayuh padha barengen enggal lumaku prapta ana ing Praja Ngamartapura. Nggih. Sing baken nganggo dalan sing diridhoi dening Gusti Allah. Dalan sing kepiye Kiai? Bil hikmah wa mau'idzah tilkasanah wajadilhum bilatihi aksan. Tegese nganggo dalan sing bener lan wicaksana. Bener mboten namung bener kanggo pribadi ning bener kanggo umum. Wicaksana mboten namung netra gelar ning netra batin kudu dicakke. Mengkono inggih lamun to mengkono ayo Kiai. Monggo Gus. Lon-lonan lampah tedhak dhateng Praja Ngamarta. Maju maju hayo bareng tindak maju bareng mangkat aja nganti salah maju maju ayo bareng tindak maju bareng mangkat aja nganti salah Thank you.
Fahri Abad. Sedulur Krandon Geneng Sari, sapa sing rung tamat buta sing paling gedhe dhewe sak Indonesia. Buta PDI 3 meter. Menika sampun nate dinyang kalih pengusaha batu bara Pontianak 15 juta ora tak keke. Eman-eman. Syukur nek panjenengane Mas Dwijat moko ngresake 20 tak culke. Pun rawuh dereng Mas Dwi. Dinteni wae engko nek wani tak nehke. Sing waspada sing prayitna. Dawuh pangandikane para panitia buta sing paling gedhe dhewe sak Indonesia kudu kon metu. Peh wis dilunasi. Matur nuwun lagi iki kok greng sak rombongan bersih desa nyambut gawe rung rampung wis dilunasi sik. Hebat, aplos, tepuk tangan untuk panitia rasulan wonten Krandon Geneng Sari. Arang-arang lho sing lunase ngene iki. Sing waspada kabeh para kawula. Tentreming desa manunggaling desa iku dadi tanggung jawabe kabeh para kawula dasih. Lamun to kabeh padha gedheke marang rasa kawaspadan kaprayetnan rukun agawe santosa ing kono wahyuning sandang wahyuning pangan wahyuning katentreman bakal mbabar ndayani marang katentreman sejati sing waspada sing prayitna. Umpong pesindene pirang-pirang. Ayo ngetes pesindene bareng sing kompak. Meke cedake siap? Siap. Sing semangat siap? Siap. Cilup? Siap. Cilup? Siap. Coba ijen. Sing pinggir dhewe jurung benekke gelungan ae. Mbak Puput meke cedake templekke lambe tokke suarane. Siap? Siap, Bos. Sing semangat. Siap? Siap, Bos. Ah, ngono. Bayaran 80 kok. Cilup! Ba. Lumayan. Geser sebelahe. Mbak Ningsih
kejaba pesinden sambene juragan welut. Siap yu? Siap Mas Greng. Duh ayune dengaren. Mula sing nyaron lek loso jroning lirik wae. Cilup. Teh. Lumayan. Sebelahe sing tengah ayo adikku wedok sing ragil. Mbak Endah sing semangat. Siap? Siap, Pakde. Pakde matanya we. Ora iso ngenomke mbok Mas ngono lho kaya liyane kuwi. Apa bos? Mas ngono. Siap? Siap, Mas Greng. Sesuk tambahi 15.000. Jaluk kowe karo panitiane, jaluk kowe karo Pak RW. Cilup! Ba. Kurang banter. Cilup! Ba. Ambane kaya buta wedok. Sampinge genti. Mbak Menik Menakwati. Cilup! Malah sereten. Ayo pengpet kotak nduk duwe konyil wate sing bar putus karo yange. Sapa ngerti entuk yang cah kene. Aku kesepian Mas Greng. Kemayu nduk nduk. Siap? Siap. Sing semangat siap. Siap, Mas Greng. Cilup! Ba! Cilup! Ba! Ayo guyu! Mah. Sindian kentir. Yoi, haa! Yoi, yoi, yoi! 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 Keplok pramuka! Ngapunten Bu, kejeran. Deboke atase sak pole. Lagi rene sepisanane. Abot tenan iki. Ewangi Mas ya. Wong loro. Bekerja keras. Mudeng. Bekerja keras. Bekerja sik apa kerasik? Kerasik. Kerasik lagi bekerja. Ora mudeng mung durung rabi kok. Cip. Apa tenan iki golek sambatan. Ayo trek, rene trek. Eh. Iki pernah boh greng grup sing paling sregep dhewe. Padhe dhewe. Dikencani mangkate sore jam 3 jam 2 wis teko. Nyapu omahe bos sik. Tase. Rene matanyae. Dagel. Ayo wong 3 yo. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Kawin lagi. Becere kita runtuh. Jer Basuki mawa panas. Iki mangan apa kuwi? Kaya sapi gayemi. Ayo. Tangan loro. Ji. Tangan loro, tangan loro. Ya, Ji, loro. Udut ra. Nyo tak kei rokoknya. Sadah khusus kanggo kowe. Tenan wes. Tase. Tuh. Desa amplope potong kuwi ya.
ora bejo liyane mung saler-saler wis ada kok. Nah, lungguh sik ana. Nuwun sewu para rawuh. Menika kala wau dawuh saking panitia asmane sinten kula lali. Wayang raksasa 3 meter menika sampun kula dalke. Dados kula mboten duwe utang niki sampun kula dalke pun sah. Tapi nyuwun pangapunten. Walaupun menika wayang raksasa 3 meter ada yang lebih besar dari ini. 3 meter lebih. Dados kula gadah kalih. Didalke sakniki napa njing ben? Pripun? Dalke sakniki nggih? Jadi kalih niki lebih besar lagi, tapi enten syaratte. Buta besar kula dalke sakniki ning taun ngarep kudu wayangan meleh dalange greng pripun? Janji setuju cocok nggih? Tepuk tangan untuk guyub rukun persatuan warga Krandon. Geneng Sari luar biasa hebat, persatuan luar biasa kena nggo contone Mas Tok rene Mas. Awas, alon-alon. Wek ngebruin das barang. Awas, satu, dua, tiga. Alhamdulillah, ora sundul. Aja dicolke sik. Satu, dua, tiga. Col. Waduh, jero meneh. Ora nek nggone nggo joget yayi. Ewange, ya dalange loro maju rene. Wong loro. Nganti tombo sujung. Sujung. Ah, kesuwen. Golek pasaran ning Krandon. Filme digawa. Ora enek sing duwe ning radalange greng. Thank you.
Dalangnya bagus. Cium dulu, Giman Suro Grandong Bandare Togel. Pisan kasihan. Reduh mewur mangawur-wuran tengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur pandriting purang wesdi mimang twaca kang kagiter arakata ingkang dojo
Tuwaja lelayu se abit mangkota sang prabu, sang prabu naga yaksa. Kados pundi Raden Pati? Purwa madya wasana apa ingkang dadi panyuwunmu mau wis tak aturke ana ngersane sinuwun Prabu Duryudana. Yen to seke sang Prabu naga yaksa minta pambiyantu marang negara Ngastinapura anggone kepingin bedah negara Ngamartapura. Lajeng sinuwun Prabu Duryudana kados pundi Raden Pati? Iki mau aku wis matur apa eneke. Wis matur apa eneke lamun ta kowe mbutuhke marang pambiyantu saka negara Ngastinapura wiwit senopati prajurit nganti tekan biaya utawa ragat. Ngastina saguh nyengkuyung marang lekasmu nggonmu kepingin bedah negara Ngamarta nyernake para Pandhawa. Siwun Prabu Duryudana kersa iya gelem. Waduh, matur nuwun Raden Pati. Matur nuwun. Wah, inggih ngaturaken nggih manuwun. Semanten raos katresnanipun sinuwun Prabu Duryudana miwah para Kurawa dhateng pribadi kula naga yaksa. Iya. Malah iki ngene, malah tiba kebenaran. Kelorosan pripun? Yen ta sediamu kepingin bedah negara Ngastina negara Ngamarta kuwi malah kebenaran. Leripun sumurupa dina iki negara Ngamarta kuwi rak ibarate kaya ancik-ancik ana sak pucuke ngeri. Leripun negara Ngamarta dina samangka kuwi larang sandang larang pangan. Lah negara Ngamarta larang sandang lara pangan dadekke kawula Ngamarta iki padha keserakat uripe. Luweh-luweh para Pandhawa bingung pikire budidaya piye carane Ngamarta iki ben ninggal tentrem. Wahyuning sandang pangan ben iso bali ning kocapa iki durung kelakon. Mula iki malah kesempatan besar kanggomu lan kanggone para Kurawa. Ora sandadak ngenteni Ngamarta tentrem mumpung Ngamarta iki kahanane lagi geger. Kahanane Ngamarta iki lagi ora cetha. Sebabipun kowe apa ora ngerti krungu kabar? Negara Ngamarta iki lagi digoncang perkara hukum. Supremasi hukum negara Ngamarta sing lagi digoyang. Mula rakyat kono rakyat kene padha brontak, padha protes merga apa? Pandhawa jebul ketok nggone mikirke awake dhewe. Kowe ngerti kabinet Ngamarta bersatu jilid 2 iki kenapa? Iki lagi kena perkara. Kowe ngerti Janaka iki lagi kena kasus. Mudeng. Kasus menapa? Oh, lah ora tau maca koran ya. Janaka iki lagi dikonoke kasus, wiwit kasus negara Ngamarta jarene wiwit bang pencuri Ngamarta kae. Nganti sakyane tekan Hambalang Ngamarta kae. Mudeng. Lah iki mulai kesempatan besar. Sisa negara Ngamarta digawe geger. Negara Ngamarta digawe geger sejarah negara Ngamarta tahun 1819 sing diwastani politik divide et impera, tegese politik mengadu domba. Lah iki diuripke meneh ning Ngamarta. Pemimpin karo pemimpin didu. Prajurit karo prajurit didu. Senopati karo senopati didu, rakyat karo rakyat didu. Nek wis kabeh padha padu padha perang Ngamarta rubuh. Mudeng. Iki kula ngertos. Lajeng kula kedah kepripun? Wis ta, kowe engko manut aku wae. Mula iki cekake ana proyek geden-geden kanggo kowe. Proyek napa? Proyek pembunuhan. Dina iki Pandhawa sisan disirenake. Pandhawa sirna Ngamarta dibedah, Ngamarta suwung sing dadi ratu kula. Ora aku no ya.
sing dadi ratu aku kok kowe piye goblok men. Nuwun sewu, sampeyan Raden Patih menika sampun dados warangka, sampun dados patih wonten negari Ngastina. Aku kuwi kelenggan, aku kuwi jabatan nek ora merangkap ya ora marem aku kuwi. Senajan to aku ning Ngastina dadi patih, ning aku ning Ngamarta kudu dadi ratu, kudu nomor siji ning NKRI Negara Kesatuan Republik Indraprasta. Aku kudu dadi ratu. Nyuwun sewu patihipun kowe. Wis ta, aja samar nek mung politik bagi-bagi kekuasaan aja samar. Mula iki koalisi ing antaraning Ngastina karo kowe. Ayo cancut taliwanto bebarengan. Iki kok lakon Ngamarta dibedah, Pandhawa mati, Sinuwun Prabu Duryudana mesti seneng. Penggalihe mesti seneng karo kowe. Kowe entuk ganjaran saka Sinuwun Prabu Duryudana. Ganjaran menapa? Kowe ngerti apa ora? Sinuwun Prabu Duryudana kuwi duwe Atmaja putri, duwe anak wadon sing sesilihe Dewi Lesmanawati, bocahe ayu tenan. Sapa ngerti nek Sinuwun Prabu Duryudana kuwi penggalihe seneng terus kowe dipek mantu. Kowe dipundhut putra mantu Sinuwun Prabu Duryudana, kowe dijodhokke karo Lesmanawati, bocahe ayu. Nek ora percaya iki lho fotone Lesmanawati iki lho. Piye, kowe gelem apa ora? Yen to kowe gelem, wis aja samar, penak-penak. Menika Lesmanawati, iya, fotone peknya ora apa-apa. Waduh. Wah, menika ayu sangat. Wah, iya, pulon. Gelem ya, gelem nyambut gawe ya. Wah, ayu tenan. Piye, seger lah. Iya. Kuwi lagi fotone durung wange. Mekaten, nek pengen ngerti takono sing beduk wis tau ngrasake. Maksudku cedake sing beduk. Ih, ngistaken dawuh, kula sagah. Yen to kowe sagah aja nganti kesuwen. Dina iki wadya bala prajurit Ngastina manunggal kelawan wadya balamu kabeh prapta negara Ngamarta. Ngamarta dibedah. Puntadewa Werkudara Janaka Nakula Sadewa disirnake budhalke Sang Prabu. Ngistaken dawuh Raden Patih. Oh,
Hey! Hut, yeah. Hut, yeah.
ho ye ya lo hi ho wa i ye a hut lo lo hi ye a is ho ye lo hi ho wa ye ya ye lo hi lo hi lo hi lo hi ho wa ya lo hi lo hi lo hi ya tepuk tangannya mana. Golek keringet, golek pasaran ning Krandon. Ben kena nggo langganan saben taun, setuju? Ning ya kuwi taun ngarep diundhaki sithik.